Coba dulu, Mbak. Gelang alit nggih. Iya, tapi dicoba dulu kedangane. Nyapa? Gak iso metatang. Lah sebabe? Jari Rama. Hah? Panjak aja nginceng to. Sik ditutupi. Sik ditoto sik. Memang kabeh iki butuh ganjel kok. Dicoba sik Cahayu. Nek banyu angin kendangnya pripun? Tak tuntung ngoten. Wano. Tak tuntung malah tak tuntun. Tak. Wis. Kayak ibuke rondo pisan. Terus pripun? Wau lek telepon pripun? Sanjange pripun? Rama kula pasrah yoga kula. Duh aja aku. Kabeh kok dipasrahne aku. Langge jenengan pemimpin menika lho Rama. Wis nggih, siap nggih. Tuh. Dereng beh. Kuala. Iki cara pitikno horen. Horen napa niku Rama? Ora dikapak-kapani ngendhok. Kowe tok galake. Ya Allah, cek dadak suwe. Ya tak ijoli. Suwek. Masa Allah kuwi jenenge mlethek ning ora suwek. Ayo. Ya Allah, kuwi jarike apa kulite sing suwek? Ayo. Jarite Rama. Heeh, jarike. Jajal dicoba sih. Ayo. Tutuk. Masuk iki. Cocok, pun. Oke, yo, gelang alit. Kantor Pak Pito Sukorno, Sugeng Laras Sugemit, ngatakan PJW Sukorno Umbul Sari. Sinkron kompak jenengan kalian Mbak Jerry. Nggih, saya Mbak, kendangannya bagus sekali. Luar biasa Mbak, nggih pareng lenggah Mbak Jerry. Mbak Jerry. Tom Jerry. Oh Jerry. Tom Jerry. Jerry lak tikus to Rama? Nggih. Dados niki lincah sekali gitu loh. Loh. Oh, menakne jarinya Rama. Mbok kok apa kok sing dunia. Nggih. Mbah sinten? Mbah Hedi Jenggot. Mbah Hedi. Mbah jenenge padha karo aku. Oh nggih. Niki diparingi. Nggih. Nuwun sewu nggih. Monggo, Mbak. Naminipun leres nggih Mbah Hedi Jenggot nggih. Kula asli Edi Siswanto. Wah. Kula beto KTP. Jenengan berarti kok B nggih, gadah
Edi Siswanto iki kula, Pak. Lah nggih kula nggih sami. Wah, berarti niki Estu. kembarane jenengan Rama. Nggih. Lah mengki lek kula niki ndarani goro mengki ijazah palsu segala macam lek kula nggih kula dudone. Oh, nggih, nggih, Mbak. nggih. Paham, nggih, Mbak. Cates, Mbak. Jenengan asli pundi, Mbak? Kula asli saking Banjarsari Kesamben Blitar. Nggih. Wah, Lajeng Blitar, tahun Kesamben. 1977 kula meningkah kalih Widi. tiang ayu kepanjen Oh, nggih. ngantos detik niki Pak Nggih, Dalang. nggih. Ngapunten kantenan kula niki tamu mboten diundang. Mongko kula niki namung geguyonan kemawon. Oh, nggih, Lah, mboten ngersakaken napa-napa, apa? Mbah. Niki ajenge maringi kenang-kenangan Lho. kangge panjenengan. Mas, malah aku untuk kenang-kenangan ki dewa ki gedhe dawa iki. Nuwun sewu, Pak. Mbah kok mboten ditatah ni pripun, Mbah? Nggih rumiyin Dwija Kangko niku maido kula tatane amba-amba. Lah akhire kula tumbas niku mboten sah ditatahi. Oh, nggih. Nggih. Lah dos pundi wong kantenan saged namung ngaten. Nggih, Oh, mboten nggih, napa-napa, mboten Mbah. napa-napa, Mboten Mbah. napa-napa. Kanipun Bajatun Taibatun Warapun Gopun. Nggih, Mbah. Nggih. Nyuwun lelagon napa, Mbah? Niki kantenan kula niki mboten saged nyawer Nyawer. ceritane nggih. Nyawer niku Mboten anu, Mbah. duwe-duwet. Dadi udan Nggih. berarti sawer. Niki kula tak nyanyi Joko Melarat. Wah, nggih kok. Nggih gamelan nggih musik. Nggih, sing nyanyi jenengan nggih, Mbah. Nggih. Alhamdulillah. Mbah niki asli napa mboten jenggote? Aku kawedi to, Mbah. Niku asli napa mboten, Mbah? Asli. Asli nggih, Mbah. Kula nyu Jenengan apa? Mboten nyuwun, mboten nyuwun. Nyuwun napa? Umpami jenengan niki tasik dereng gadah garwa, kula Nggih. gadah Joko. Waduh sinten? Nggih Joko Melarat. Oh, nggih, dadi jumboke disesuaikke kali Nggih. wae. Ah, nggih. Yo, Mas. Monggo. Niki jenengan nggih ngrekam to, Mbah niki? Nggih ngoten. HP-ne ngrekam. Nggih sampun lho niki lho. Mbah, Jenengan nggih mbangi Apa ini, kaya kula kok. pundi, Oh, Mbah? gitu, Mbah. Pundi, Mbah? HP-ne cobi, Mbah. Kedap mriki. Lab TikTok to niki, Mbah? Loh, niku Kula rekam. siaran langsung. Loh, kok tulisannya Perancis to, Mbah? Lah nggih. Ek nopo niku, Mbah? Ah, No. what my name Eddie Jenggot. Oh iya. What you name? My name Edi Siswanto. Yes. You smoking? Pom. Yes. Thank you. Pripun ta, Rama? Loh. You smoking. Lo no smoking to. Pom. Lo pom no smoking pom. Lek ora percaya sampe Smoking ning ngrokok lek enek ngerokok. tulisane. Oh, wonge no ayu No kaya smoking. umpama sliramu sekar melati. Nggih, melati Aku nggih, Mbah. ngumbangi Damsari. Monggo Joko Melarat Joko mangke Melarat. selak. Yo. Galon. Dibaturi juga Mbak Wafa maju juga Mbak Wafa. Ayo Mbak Wafa. Biar ada variasi selain Mbak Lintang. Yen bengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ora duwe tresno tenan kok anggap seperti Tinggi, Mbak. Srengenge ulontarane yen bengi rembulan jenenge esuk tempe sorene dadi delik tresnamu mung abang-abang lambe ya. Matur
sami. Menggeh-menggeh jenengan. Nggih. Masalahe kan tasik Joko melarat. Lek pun duda mboten menggeh-menggeh. Nggih. Minangka pamundhute sedulur malih nggih Mbak, kula tak minangkani nggih Mbak. Nggih, monggo. Mbak Yu Sejaki. Kula tekapi semanten. Nggih. Bilih wonten lepat. Kula nyuwun pangapunten nggih, Bapak-bapak penonton. Nggih. Mareng wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Mas Jai juga tampil. Sangat nggih, Mbah. Niki lagune Bromo Indah terus digarap iki ben rada rame jaranan. Wah, jaranan, jandut nggih Rama. Nggih. Jerisa siap Jerisa nggih. Lho, Mbak Lintang siap nggih? Napa? Bromo Indah. Bromo Indah, mbak-mbaknya. Niku lagune sing pripun to, Rama? Bromo Indah. Niku lak Joko apa iki mau jenenge? Joko Melarat. Nggih. Jula-juli enten sing Bromo Indah. Mangke kula aturaken biasane ngeten iki pas goro-goro. Mangke kula aturaken nggih. Sakniki dari Pak Didi. Wah, dari Pak Didi. Jenengan untuk Mbak Lintang Bromo Indah dereng kulaan. Nggih. Nah, dipun lintuni napa pundi Pak Didi? Nggih. Pundi Bapak Didi? Wah, dateng wingking. Sampun wangsul, sampun kondur. Dereng. Oh, dereng. Pripun iki Bapak Didi? Lagune digantos napa? Tembangi. Kok mesem iki pripun to Pak Didi? Napa lagune Pak Didi? Lestari. Ah, cocok Lestari. Lestari alamku. Sanes niku Rama. Sanes ya. Sanes. Aku serba bisa ngarane. Nggih, mangke enten kutut manggung. Nggih. Engko Bromo Indah pasti tak layani dan pasti. Tapi goro-goro nggih. Nggih. Tapi mboten Mbak Lintang, tapi sinden kula mangke. Sakniki mergo gilire Mbak Lintang sebagai bintang tamu yang siap menghibur Anda. Boten Rama. Menika nggih derek ajar. Nggih, monggo. Lestari. Kesarangan campur sari napa wae Rama? Campur sari tambaning ati. Tambaning ati. Wah, ganti malih niki Rama. Lho, campur sari sasana budaya tambaning ati. Ah, nggih. Ana meneh campur sari ngupaya upa. Ngupaya apa? Lestari. Monggo. Siap nggih Mbak Jerisa nggih? Maksudnya siap ganda.
ya ngono syukur bisa nyawa gunung desa Mbak Maya sinden telu saiki pepeling ayo Pak Sari yo
dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina urip sempurna yang berjamaah marjuki salat sayekti tidak mungkar magrib manis saja keping prayogan ditanpa salat maju Mas Jai iku perintah agama Blitar ngelingono ing donya di papat Jai pasrah sing kuasa yen kepingin besok muka suwarga Blitar Blitar ojo pahit nataran Blitar ono cerita Gajah Mada Ingkang bisa gawe ngene lan uga ana sing padha kalaga ana kang ora modal direnani balani ora modal kasih padha yo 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 Blitar Zaman Jepang nate kembar Kokamato sing dipimpin Supriyati Blitar Nyimpen lagu desa kota Mojopahit Aling jadi penataran Blitar Zaman Jepang nate krempar Beta Prota ono cerita jare Pati Gajah Mada Ingkang bisa nyawiji Nusantara lan uga ana sing padha kalaga ana Blitar yo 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 iya ayo yo digembang lampir yen to Semangat
Ngas mumpung berdiri. Salam rong saka Mas Anto. Kadang Sinoman. Cocok. Ini lagi muncer sisan iki. Biasanya disetel ning Sonhorek. Salam krong. Yo. Ana manci kang mirunggan jroning pono kawan. Pono. Sing ngerti kawan kanca, ngerti karo kanca. Yamin iki ya kudu disigrake dhisik engko terus dilus. Yo. Salam krong. Du angin dari bulan Matur nuwun. Cek Mas Jaim. Khusus sakniki Mas Jaim. Jaiwati dari tuan rumah njaluk utut manggung. Nyantai sih. Suara putri penake kaya ngene lho Mbak Jaim. Yo. Nyongo iki. Jelas nyongo. Line aja suwi-suwi. Cepet ae. Line. Oh nggih. Ana ramene, ana aluse ya.
Dadi panjak bareng ben iso rokokan, ben iso ngrasake kenikmatan. Aja di kasari kabeh. Dadi dilus bareng. Surasane wayangane ben ana. Ah nggih, bener niku. Pokoknya nek panjak turu tak susul. Mbak Cange Mas Gareng. Dalem. Maksud Pak D. Pak D Dodi. Wong jenenge kene iki mbok-mbokane aku mbek Nduk Vita. Mbok yo kan lah ngantuk lho jenengan krungu gak? Lho lek ngantuk langsung tak print. Loh, ngantuk niku kan mau ngantuk, asli yakin iki. Alah, Ayo terus Mbak Jai. Kiter yo. Gak iso, tetep bae sampean tak pleter ae. Rumah saku. Parku Muni kuwi digemblak sing ngegong sawi. Sing ngegong niku namine sinten? Budi. Oh, Mas Bud to. Iya. Alah kula wau wis setengah dina ya wis wong loro kok. Mas Budi. Kula wau teng eperane Cina nggih. Asline kula berdua sama Mas Budi. Tapi karena Mas Agus iku pingin akhirnya melok nimbrung wau niku. Maksudnya pingin dopok ngoten lho Mas Gareng. Iya. Aku yang ngerti kok. Budi iki kan wis diancam karo bojone. Bojone Budi maksudnya. Mas, awas kalau main perempuan. Enak main banci ora. Akhirnya main banci. Nah, bebas gibas wis sampai jedir wis ora masalah. neng aplah wong wis dijaluk lho Nduk Lintang jenengan iki gak dimanfaatkan. Wis akeh Lintang nyanyi wis akeh ning kutut manggunge iki yo sing senior. Oh begitu. Kadon jenengan. Pak Dene Lintang. Jerose kon Pak Dene Lintang terus Pak Dodi. Iya.
kung mangka ngantuk lek mangka halah mangga mangga wow mangga ngono iki karo kelingan Sugi. Alah wis sing Mas Budi sing Sugi sing dipilih to, Jan. Lha iya kelingan masa kenangan karo Sugi gawok. Ayo lanjut. midangeting kangsa Kok tas teko tuan rumah mesti takokke mesti kawat. Gumen aku lek karo Banji. Kawat niku napa? Mbok ge naleni apa ngono lho. Jare didepne mengguri. Napa kok butuh kawat rumput Jepang eneng kok lho kawat barang nyapa. Ayo, Mbak. Mitra kang nulja Sugeng rawuh ipun wengi wangi manggung manas hati yo oh iya dipakani dhisik. Oke. Pakan. Oh iya
diombeni ben ora keseretan. Ngono kuwi lho, saking tresnane, saking ngajeni karo panjak sindene. Ibu-ibu wis sibuk nata sarapane panjak. Jajali ta kaya ngono. Risti dijaluki pertanggungjawaban. Mas ejai Mas manuk emaset ayo yo yo oh iya nganggo man iya ya karo sithik Pak. Oke. Soteng sapa kuwi melok sabdo to aduh lae wong bagus yen tan pangyo layu mas setirna kaya ngadep Bapak Semar yo